ngono kuwi awake dhewe ra kena ngino, ra kena ngelek-elek ning disuwunke nang ngersane Gusti Allah. Muga-muga tekan mangsane dadi bocah sing apik, sing saleh lan salehah. Ngoten mawon. Penting terakhir didongake sapa wae nang wulan Ramadan wingi sing wis nglakoni ibadah. Muga-muga ngibadahe rupane kaya ngapa wae. Muga-muga ditampa wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Terus nang wulan Syawal iki muga-muga sawise awake dhewe do ngapura-ngapuronan akul adam dosane awake dhewe dilebur kalian Allah. Terus awake dhewe kabeh muga-muga kaya bayi sing wis dilahirke alias ora duwe dosa. Nek wis ora duwe dosa muga-muga dongane mandi didongakne sing rung dibojo muga-muga lek oleh bojo. Kira-kira ngono kuwi ta ya? Nggih, nek wis meninggi ala dunia al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa tabaraka wa ta'ala bi rasulullah ajmain. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwaffiqu mayyidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma qabbal hajatina ya Allah handiri do panjenengan ya Allah kawelasan panjenengan ya Allah. Saha ingkang rawuh ingkang hadir dalu punika ya warga dusun dengan ya Allah para tetap iman Islamipun kesehatan lahir batinipun rezeki kata halal berkah sedulur para dulur ingkang saleh lan salehah ya Allah sewarga masyarakat paringono kompak paringono guyub lan rukun ya Allah sedaya namung ridho lan kawelasan panjenengan ya Allah qablan bisyafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kaubulan berkat Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil qablan bi maunat sayyidina rabbina bi rahmatika arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya kekirangan kalapatan nyuwun pangapunten kawula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun kersakaken riyin dipun unjuk dipun dhahar nggih. Karo tau ngayung mburi aja lunga karo pesen kula siji ro jenengan. Umpama kok dahar sing akeh. Masalah wong makne kuwi nek masak nek ora didahar kok ngoten niku. Ning nek entek malah seneng. Nggih, kula seneng nek entek iki seneng. Dadi nek iso mangke dahar kudu sing akeh. Ojo sithik. Syukur dientekke. Tenan kula ora piye-piye nggih. Langsung. Oleh. Pokoke nek ngantek engko kok ming kula sithik awas saya. Kudu entek. Dadi paling ora ya kula ngopeh lah ngono nggih. Siap. Tenan kula seneng. Nek ora wah sayang. Nggih. Ning kuise tak ngake se wis dintas kok urung.